Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng ora panglingana satriya angayam wana satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ana brahmana merpeki kelawan Arjuna kowe sapa Raden ditepungake wae aku begawanku Mbara Resi iya dasar para nyata ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka aku arep takon karo kowe Raden apa kowe weruh beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene dudu satu kewan ingkang ndak buru nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni bakal tak tugel janggane dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sirun Prabu Duryudana Raden Janaka ora ndelok ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni iki bapakne Wisanggeni wae lah dalah sing kidanemoni macan keparat malah yen ngono cetha lamun kowe ndelekke Wisanggeni ayo mbok duduhake apa ora yen ora tak duduhake kelakon ning kene marganing matimu mara jajalen Janaka leganing atiku kan samar pamaring sapa sing kaya dadi reca watu ora iso nglawat najan nak tibani tangan ora mbok rasake nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka dadi reca watu kowe lho sapa kae dampyak mlayu mrene wae dalah kuku padha bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca ya yen to nganti tekan kene mesti urung bakal kewirangan aku seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat